non. Kowe tak kandhani ya. Ning kowe aja kaget. Mboten kaget pripun nggih Lurah. Kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumeng klungen. Kados ngenteni sileming palwa gabus kumambang ing Sela Kresna. Pripun le sampean ajeng nanjiki kalih Hiwang Bathara Guru babakan tiang sepuh sampean. Ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Hiwang Pikulun Bathara Guru malah mung diceritani jarene aku dadi saka ayang-ayang. Ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah nang Gunung Himawat. Nah nggih. Rasa dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat. Niatku tak gawe perkara. Niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora nduduhi bapakku sapa? Tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen mun jeneng Tita menika uripe gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono. Lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuure ora jamak. Gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming mega tok kok. Kok kon bali ora. Ora urung kowe ijen ya. Lho. Ijen pripun? Ora urung aku ki mati nang kene. Aku soalnya wis kebacur wani karo dewa iki mah aku lek tekan kene dijunjung karo Bathara Indra. Oh, sampean. Heeh. Aku ora urung engko mati yem kowe engko ki ora urung ming rondo. Kowe mbangane nang kene rondo ning dhuwur gunung ora ana wong sing gelem medun wae kowe nang donya men go rebutan. Wis. Panjenengan iki kok malah ngendikane kaya ngoten kula niku mboten seneng lho. Mergane iki wis tak niati tenan, aku arep tak waneni dewa-dewa. Nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa, arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu. Tetep tak kisro. Nek panjenengan pecah, kowe mulih. Ngomah ditunggu. Lah kula lek kudu upama ana nyrameti jenengan, nek kuandhaku ora iso go mulih, batangku ora iso go mulih. Neng wae wis nyelameti nang omah. Oh, ngaten. Heeh, ngono wae ya, Yem. Aku njaluk pamit ya, sayang. Nggih. Arep kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan. Nggih. Mboten apa-apa. Ning kowe seladi karo aku. Wis setya bekti karo aku, setia. Ora tau wani karo wong lanang, ora tau piye-piye karo wong lanang, anane mung nrimo nampa ikhlas. Kuwi sewijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih, saged kula nggih mengoten. Tur kowe ora tau tak blonco ya meneng wae. Nek aku pengen mangan iwak pitik ya tak colongke. Kuwi wong wedok sing pancen tenan dhuwur derajate. Nggih. Nggih ming gembol dosa. Ora apa-apa. Ora masalah santai wae. Ngaten ki ora. Wis aku tak mangkat. Tak metoke Bathara Indra, engko ndak serak tekan kene ndak malah kowe katut dosane. Kowe ndelik ya ya. Nek iso mulih gawa tampar taleni wit terus medhun alon-alon. Oh nggih ngestaken jawuh. Ning atos-atos iki Ki Lurah Bagong. Mbok menawi menika pertemuan yang terakhir. Antawisipun ingkang garwa pun sami yem kalian Kang Mas Bagong. Kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya nggih Mas Bagong. Are ngopo kowe? Are ngopo? Ajeng nyium. Ki lho wingi tok ambung dompo. Kowe ngambung kok mawa wisol. Nggih pokoke nyuwun pangapunten kula tawa. Heeh wis kana mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan. Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora ndi marang tuwa. Asline ya pengen ketemu marang tuwa mo. Nggih kepengin. Ya wis. Wis ngono bae ya ya aku njaluk ngapura nek ana saking kelumutanku aku mesti modar ning kayangan. Yakin sumpah aku iso apa to? Bedaya ya ora, sekti ya ora, ning mengkari niat karo semangat tok wis. Nek
Nek Dewa do ngajar karo aku men, diajar ora apa-apa, pokoke aku arep medhun saka kayangan. Nek Dewa ora paring ngerti karo aku, bapakku sapa ya ngantos-antos kene ora ya. Bapak keparanggul mungguin ngayudo kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar om kebapaknya mungguin ngaloko om isih mesora gelem bali sokorpat kepanasan gue Bagong Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Pokoke aku nek ngerti bapakku sapa, taunono Windarana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra. Siji kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah angka loro. Kowe ora nganggo tata krama ning kayuwangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah, arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku untuk dawing Iwang Pikulun Bathara Guru ya Iwang Pikulun Jatimurti malah kowe bakal jemplung aku neng kawah Candra Dimuka sama sih ngomong ngono Bathara Guru ngarso dudu jare guru ki dan bagus yang ngarso dudu neng Bathara Manik Moyo ya wong tuaku ing kagya trisangka pirangure nangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana om dadi aku takon bapak ora Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean bakon nyemplung nang kawah Candra Dimuka ngono ha iya dasar para nyata wo ngerti aku saiki gedhoane Manik Moyo lho malah jangkar ora masalah jangkar ya men wong tata lair aku anake Semar Semar iki sapa Semar iki kakane Bathara Guru dadi aku ngelokke Bathara Guru ngang ora anggo Bathara iki ora masalah Manik Moyo Jatimurti Jagat Giri Pratingkah ora apa-apa ora ana sing malati terus ngopo saiki ngene Ndra lho saya jangkar ya semen saya jangkar ya men kok yang ngelarake hati ya omong aku sing ngatasi aku ini mengkawulo pengen ngerti wong tua aku kok dora dodikan dani menjari asali suka ayang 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 apa rana menungso kok suka ayang ayang model ngendi kuih padahal aku ini wong goblok gampang dihapusi terus karmu biye manut cah kendel ditantang mana tau arep piye model piye jotosan oke ora masalah aku ini ning donya iki pasar tak usah sik aja kok kadewatan ora minggat aku tegel karo kowe Bagong oke sekolah ya tegel karo sampean wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya anane mung Endra karo Bagong ning kene marganing patimu ning kene uga kowe bakal ora dadi dewa modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat ke siabang. Wah, lah kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan. Nek mung siabange tak dilat bendina ndra tak andane.
dadi rasa gumun pecah siramu. Ayo dajal nek pancen kowe wani karo Bagong. Semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra Kira Bagong datang saking glawat nandhang kacintrangkan namung bengok-bengok Kira Bagong mulat nengge Sang Hyang Bathara menang. Wilahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng manik moyo teko tegel timen siro dawo kelawan poro diwo mulo soro kelawan Bagong sepiroto kekuataning Bagong ingatasi wong mengkawulo cilik ingin duweni watak srogal srogol sarwo sembrono sembrono pari keno nanging lah kok malah mentolo nyirnake kelawan Bagong pono kawan tangiyo ulun paringe kekuatan ingkang luweh saka para Jawata kita ngamuk ana ing kayiwangan jaluk opi tuduh kelawan Manikmaya sapa ta bapak kita yen ora isa wangsulan kita ulun menangake ngamuk ana ing kayiwangan para kawan. Ya iki mau
nguncalke bambu runcing ki mang. Temancep nang dada, anggape bagonge wong loro saudan, telu saurupan wae. Bathara Indra ora pangling mentala karo aku. Tak kira kowe karo aku ki jek sedulur lho, Ndra. Kowe anake Bathara Guru, aku anake Ismaya. Tuwa aku mbangane kowe-kowe kudune nyeluk aku ki Kakang. Kakang Bathik Madrim. Aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra, lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane. Bagong kok mripate mendonong. Nesu. Kowe iki tak anggap adiku lho, Ndra. Lho, adi saka ngendi? Lho, kowe anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu pas kembar. Kowe iki omong apa? Kowe ngucalke tumbak to? Hah to? Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mung ngethok-ethok ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa, ndi delok tatune ngono apa? Tatune ngono apa, Glon? Hah? Tatune ngono apa, Glon? Lho, kok ora ono tatune? Lho, edan. Ora ono. Wah, edan Bagong iki gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Ciapeli? Dra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung muni nang go endi. Ngene iki jis ngono iki. Nyang. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klotik ngono ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Dra. Mangke tok kompak. Lah wong iso ndok ora entuk-entuk. Geleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Audendra iki dulu. Bathara Brahma dewaning geni. Wah, wow, nyilireke. Us. Dewaning geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora nggorek arep metu kok kebingungan. Kene? Yo. Wes. Wah, edan tangane iso murup e. Dewaning geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong? Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhewe diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus ae entuk diamuk, heeh. Nek dewane dos salah. Ora pantes dadi dewa. Gung apa dos dadi dewa? Kowe bali yo Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok wis durung iki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak mujo geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes weh. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Ning nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong ora bakal bisa mlawat. Ayo Gagi sambato dikandani ngayel. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapa e genimu ki ngapa e?
Lho ora apa-apa disawang. Rambute ora ana sing kemritik boko siji kok. Ngepadake gampang kok, Bang. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak baleke nang kowe. Mati ya, waya wae. Widodaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawan taturki Wang Bukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh la dalem ming sak bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak bagong kok ngobrak-obrak. Weh modar rumah sana sih iso njabut men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas. Isih halus aku nek njabut. Padake ora njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Jabut ki ya trunyung ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Jabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa ana we? Rata baleke nyawamu we ya Madipati. Modar we jabut genti. Dewa iso ngudit ora ya? Alah, tisu basah minan. Oh, paling minggu raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Wah, ya Madipati ya sembrono. Rek kae njabut karo Bagong malah gedhe dijabut gletak. Wis ora taya kowe. Mati ora kowe. Eh ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing pati tangi nggih. Tangi ora usah dipethoke Bagong tangi aja kaya bocah cilik ya Madipati. Ora. Kaget aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah anak Semar nek nesu ya ngilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Bagong ulun ngapa, Ge? Ulun ngapa, Sareh? Aku ki ora arep ngapa-ngapa. Tenang. Ayo madhep rene. Ah, turun dulu ya. Dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak iki. Dewa kok suwek. Mulai tak ngetke saka ngisor kuwi iki kelontong, Pak.
ngono. Wah, pancen kuwi arepe dhewe. Aga kedan rada, ya Dewa kok dinjen lho. Ah dinjen aku ya iso mabur padake. Loh, kita iso ngambadir gantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Kula niku teng awang-awang niku gumondol lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lak. Seko dayane ngopo? Aku ya ora ngerti, Tro. Nerantara dengkulmu kuwi. Walah elok tenan ya, mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumati saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cecok. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek pendito penemban sopo ngono orang yang suka ayang-ayang enggak mau ini nyatanya ngono aku ora percaya aja gawe mangkelku tuh an jabut nyawanya kaya yang mas dipake kusik aja jabut nyawamu modar mati ak talenya gelundung ke wah jan bocah iki. Lha nek aja ngluput iki karo panjenengan ulun, aja ngluput karo panjenengan ulun. Ulun iki mung kami tuwaning kayangan. Ulun iki mung kami tuwaning kayangan sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho. Kita iki titah guku iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora aku ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabet eh. Iya, waedan. Waduh. Wah, lagi kedadean apa ya kayangan kok dosase banget. Wis menyang. Wis menyang, engko bajine tak ganti. Menyang ge wis. Iya, tak ngangkat. Tak itungi telung kedeping netra Bathara Guru tekan ngene, tak goleki rada copot sepatune nak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa kok arep ngono dhewe sirahe dewa iki piye iki. Guys, gambar semuanya. Ya, tak utang. Pandito kang kinarya wangsit pindho kumbang ngacaping tawang susuh angin ngending kone oh Bagong nun destun temen ing atase amung derajating kita kok ngusak asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi tangan amun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kali kula. Ngendikane didhawuhi kali sampeyan nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngurak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering ditakwani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulan? Pikulun. Ah, pikulun. Kula pengen ngerti bapak kula niku sapa? Kula gugat teng kayane pengen ngerti bapak kula sapa, siapa? Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula nrada niku wis ngendikake kala wau, sadrenge sampean rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampean ra tekan iki pulon rada tak jabuk nyawar. Kaca. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Ah, berarti sakniki wiwit detik niki. Niki kok niki. Wiwit detik ini pukulan Bathara Guru lereh dadi dewa. Percuma sampean tak takoni bapakku ora ngerti, alah dene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah.
ngerti marang mobahmu si Eng Titah. Mana kenyataannya? Sampean tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat tidur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas lho, Di. Ngatas-atas. Bagong mripati pun sampun mendelik atas ngatas iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa? Taunono Windanono kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Ayo, anggere nesu nak ngendi di sini ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karuan. Asli ora ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tlotok teng mriko tlotok ben kayangan ambune ra enak. Hong wirasang hong hong apa? Ora suruh kok hang hong hang hong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni, guntur angin. Bagong sirnakno leburan saka jagat guntur geni, guntur angin. Edan niku. Bocah ndugal kewarisan. Ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Pemain bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Saman mau malah dolanan kembang api bareng apa? Stos, stos. Amen dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawene long bumbung e. Nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngono. Ah, Mas ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani cis Trisula, cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita Bagong. Oke. Silakan. Eh, saiki kita aku modar tenan iki. Ini serap apa-apa ya, semen ini serap dong geleleng bisa kena guntur geni guntur angin ini serap apa-apa, serap masalah iki usoko yang ngaran cis Jaludara cis Trisula ulun tamake badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi pon mang tamake main lebur bangani dadak nyaring pon gampun mati dening ulun pon mang tamake gawe. Tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka nang peteng meneng dada ora nang ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset petak. Wah, wis samyem pangling ki. Kok pun kados mboten Ronaldo kamas ana ciloko iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Ah, sabar, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adi guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh anu jerah apa tidak?
wis ketangkep pindho kowe mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Ora. Marat kowe ya. Wis ketangkep dua kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kowe sik takut sik aja gawe dredeg aku. Aku ki ra melu-melu. Sing nibake guntur geni guntur angin mau adik guru sing nibak kecis jalur doro mau ya adik guru aku ngerti tak, kita ngerti tak ulun yang tengok naik buri orang ada apa-apa ketok sikap ini ini terus aku dupi ya pukulun terodo aku harus bagaimana nah, kita harus takon bapak kita marang sopa menek wong bedala guru ya orang ngerti kudune guru ngerti guru ini yang gawe rapat kok orang ngerti ulun ki jane seneng ngomong karo kita ning kita ki nek jak omonganmu di blender dono blender dene ana dicekel liyo ah mesti blender dono blender dene nek dicekel ora bakal blender ngono kuwi ngene gumantung karo sing dijak omong belum nyekel liyo apa ora aduh piye ha ulun mboyang ngerti mbe obat ngono omong karo watu orang ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula klebu iki kudu piye? Ulun ya mbok ya ngerti, ulun ki ya ora ngerti tenan bak apa ya ta bedhat dodo ulun mbok ya ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh iki. Pukulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kuwi arep nututi piye? Lah kok sik. Kita ora ya iso mabur to. Kayak mau kita nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkean nggo pancatan. Trembelane tenan. Dumen rada ki rada wungkuk terus bangkean nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya gendeng, kakek suwar kaya ora ngilekke. Wah. Aku wis monggo ditimpun sekecaken ning nyuwun pamun lho di ngatos-atos di. Kedah prayetna ing pangandikan. Menawi mboten prayetna mangke bakal malah saya ngombro-ombro pakarti. Itu nomo sidam sekarang bawa nolangi orang nyono babar pisan kadiwatan ulun asor mergosoko pukal gawini bagung ingatah semeng pono kawan koyong unut lah kok malangi dapet-dapet temen kekuatan ulun meh wae kewirangan bagung boyo tuh endak ke pepinginan kita ojo koyo mengkono ulun ora bakal bisa nyembadani ulun wis ngomong apa sak nyatane wis paring pangandikan sak nyatane bab asal usul kita ning kita ora percaya ulun kudu kepiye meneh kula ning nyuwun keterangan bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem edan Bagong Bendoro kula Gus. Sungkawa mboten kepareng paring pangandikan. Kepareng kula cumadung dawuh, Ndara. Nggih, Gus. Kepareng kula cumadung dawuh. Nggih, Ndara, kepareng kula cumadung dawuh. Wonten menapa kok Ndara ketingal mboten karenan penggalipun? Nggih, Den. Kepareng kula nyadung dawuh, Ndara. Kakang Semar. Kula mula garing apa dene kowe Bagong waktu dina samengku nggonku tansah kendelan ora kok ana perkara bab ingkang wigati ingkang siningit ning jroning ati babar pisan ora nanging sumurupa kakang dina samengku dina pasewakan negara ing Amarta Arjuna meh wae kalipian yen to dina samengko iki dina pasewaken mula tumuli aku nganti marang Kakang Semar
ingeng wigati daya-daya prapting ana ing negara Ngamarta. Mundhak dadi pengantu antuning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma Kakang. Ah, menika langkung prayogi, Ndara. Sing jeneng panjenengan kudu tetep karo kewajibane. Iya, Kakang Semar pancen bener mengkono. Mareka den prayetna samurires eka balik ong titiyani gandayani trisunya purnomo sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti ing mengguno kakang angge yen to pancen kaya mengguno. Ayo anakmu aja ning Kenggari Prapto negara Ngamarta. Aswawi Ndara kula derekaken Gus. Lorang ing griya mangu kon.
Langening kalanggiwan agelar pandan moncar hinon lir kekunan surem sorotetan badang Koko Prabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati ingkang rayi ngaturaken masgan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu inggih yayi mun tampi karya bombong raos sing manehipun ing Raka ing Ndarawati namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ingkang Raka kunjuk Koko Prabu kula tampi nggo jimat paripik dayana ning kasantosan. Kresna kakangku aku ngaturake bedi. Iya ya Dimas. Ora kudara ndak tampa. Ora liwat pangestune pun kakang tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu sembah bekti kula. Koko Prabu sembah bekti kula. Iya ya, kembar ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana kembar. Kula pundi nggo jimat niki? Kula pundi nggo jimat paripik dayana ning kasantosan. Koko Prabu sawetawis anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu riklenggan sak mangke mboten sanes namung nedya kula kanthi ngrembak babakan negari Ngamarta jumbo kelawan kewajibanipun nata ing Ngamarta anggenipun tansah kedah angasta kendho kencenging pernatan amis baji ning kawontenan yayi kula nderek rumajeng namung semantena mugian dados ing kawuningan menapa mboten langkung prayogi menawi anengga dhateng jangkeping para Pandhawa liripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten inggih amargi menawi mboten jangkep samangke badhe tumpangsa anggenipun badhe menanata negari ing Ngamarta wilengi saking menika sawetawis katenggo langkrumiyen semanipun kadang kula pun Arjuna supados samangke menawi ngembak babakan kendho kencenging negari kadang kula ing Madukara ugi sampun manges mangertosi menawi dados sabda paduka Yai Prabu ing Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma sorating pandam sumula madangi jroning masarean ong ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang tiyah manah engkung sumungkem kuling ing dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru ingkang abiyantara miwah ingkang rawuh madyane negari Ngamarta nenggah iwang pikulun Jatimurti Akarya Cingak sangya para Pandhawa Lawang neng dia mangu kong kanduan limang
Bumi kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ing pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun yaya punta dewa lunta makarya bumbung tias ulun pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yaya kresna luntama akarya bumbung tias ulun ulun Bathara Guru aku ngaturke sembah ya Werkudara luntama wonten menapa pukulun dene semengko rawuh paduka iwang padha pukulun manik moyo wonten negari Ngamarta kepareng ambabarana dhateng ingkang wayah pun punta dewa wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing negari Ngamarta pukulun punta dewa apa dene sira Kresna sumurupung gereng nganti ulun keplayu saka ing kayiwangan sayekti dina samengko kayiwangan ana untran-untran lho wonten untran-untran ya pancen mengkono menapa wonten titah ingkang minggah dhateng kayiwangan tumuli damel geger menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wonten badian jungkeng kawibawan Suralaya Puntadewa dudu iku ingkang dumadi nanging bener kang dadi aturing Kresna lamunana titah pujangkara ingkang wani munggah ing kayiwangan sayekti titah mau gugat kawan panjenengan ulun supaya ulun bisa lan ngerti sapa wong tuane titah mau nanging sayekti ulun wis ngaturake apa kang dadi kasunyatane ewadene titah mau tetep ngamuk ana ing kayiwangan titah menika kala mau sinten pukulun menawi kepareng kula kan kadang-kadang kula para pandhewe ngebadhe mapakaken dateng titah kala mau Boya unolyo kejoba mongat di kita Puntadewa ingin ngamuk ono ing kayiwangan tekan duwe ni kadik daya ni kengidap edapi tanolyo kejoba mong pono kawan Bagong Puntadewa jagat dewa Bathara jagat pangis tungkoro weh lah dalah Werkudara Gong sing gawe geger kayiwangan. Wah, ora pati duga mono. Kaya ora diwulang karo sing gerak. Ing atase derajate Bagong wani ngobrak-abrik kayangan. Kresna ilanono aku tak goleki karo Bagong. Dina samengko ngoyak kelawan panjenengan ulun Werkudara. Wah, caedan. Kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur Surapati duga mono ora lida ujaring wong daplok pukulun Bathara Guru mabur mudun ana ing jagat aku wis mbaten mesti sowan para Pandhawa apa dianggep dume Bagong mungsu para Pandhawa werdina wae piye tetep bae aku arep takon nek ora ana sing menehi keterangan karo wong tuaku aku ora bakal nrimakake marang sapa wae ya dolar uta saking gudha sang kura kula yen amutusa sang sri nalika semanten ki ora Bagong ingkang linenggahan sang Hyang Bathara Wenang mila luput senjata tawa katingal digdaya sekti mandraguna nalika semanten sigra sang Hyang Wenang ginakaken daya panguwaos Bagong sigra ngambah dirgantara parandening mangke bingung ki ora Bagong sabab lumarap wonten ing kayiwangan ngondarandir bawana
Doro. Iya. Apa Iwang Jagat Girinata? Apa ya kelakon atur Doro? Wah, nadyan aku dhewe bingung. Jarine diuyak Bagong kok bareng tekan kene ora eneng sapa-sapa. Bagong ya ora katon. Apa Bagong wedi mergo Iwang Pikulun Jagat Girinata mlebu ning negara Ngamarta? Aku dhewe ora ngerti. Lho, kok sik? Lah kae Janaka ta kae? Arjuna wonten maring adaw. Kakang Semar, nggih. Nala Gareng, nggih. Iki Petruk to? Nggih. Lho Kak, kurang siji iki nendi? Niku mau keri ngemper-ngemper ning ngono apa? Dawuh sawo ora? Ora. Gogrokan iki. Lah iki. Wes sinuwun Darawati. Bekti kula kanjeng nggih, Den? Iya, tak tampa. Bagong. Nggih. Bekti kula nggih, Ndara? Iya, tak tampa. Arjuna, kula wonten maring dawuh ngene. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Iwang Pikulun Jagat Girinata iki mau rawuh ning Ngamarta. Rawuh wonten Ngamarta. Iya. Wigatosipun pradul kan para Pandhawa yen to kayiwangan geger diorak-arik karo titah Sewantah. Sinten ingkang wantun ngorak-arik kayiwangan? Iki malah aku bingung. Lah pokoke kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu. Kula mboten mangertos sinten. Koko Prabu sampun anjihaken kalawan kula. Lha iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Mboten. Nala Gareng ya ora ngerti. Mboten. Petruk ya ora ngerti. Mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lelakone Iwang Pikulun Jagat Girinata? Lho, Iwang Pikulun Jagat Girinata kaya ngenapa? Wah, ora sabo deleke. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kusik werku dulu sabar, sabar kusik to. Napa itu? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten napa to, Ndara? Aku ora ngerti, Petro. Iwang Pikulun Jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikane Iwang Pikulun Jagat Girinata kayangan diurak-arik dening menungso lumrah. Kok Koko Prabu Lendangu kelawan aku sajak cubriya kelawan aku. Ora karo kowe Janaka, ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu. Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goro wong tuwa. Bagareng ya ora ngerti. Wah, mbok ya sumpahe. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti, mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula kula sumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye karo ora guyu lho. Ya tenan iki aku takon tenan. Bagong, terutama Bagong ngerti ora? Masalah napa? Iwang Pikulun Jagat Girinata neng Ngamarta. Wulo. Sebabe kayangan dorak-arik menungso. Wulo, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, lha piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, lha piye to iki iso tak tanya kresnane iki. Sik ora jajana aja nesu ditutu kresnane ora. Mbok bingung ati kowe. Wah, mencla-mencle. Ngendikane iki wong Pikulun Bathara Guru sing ora arek kayangan kowe, jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah Tru. Mangriyen Den, mangriyen ampun kesusu. Bagong niku kali kula pirang-pirang dina iki ra tau pisah. Ning omah ya kali kula,
niki wau Suwandoro kali kula gara-gara ya kali kula. Ora tau bisa kali kula. Engko gak iwang pikul Bathara Guru sing mencela-mencele. Petro aja kurang ajar, kae dewa, dewa kae iso wae mencela-mencele. Gurune teng pundi wae oklek-oklek mudhar. Ayo Semar nesul niki. Nek sampean nganti sampean ngarani Bagong, Semar nesu tenan ya Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh. Lah kok dadi diarani sing aneh-aneh? Bagong, non. Yen kowe iya ngaku iya, yen ora ya ngaku ora. Iya, Gong. Ora. Wacangmu ora kena dienggo omong. Ora, Den. Tenan opo ora? Ora sumpah mbok wani suntet. Rezekiku sak teluse wis to, modar sek nang kene. Wani sumpah kula mboten, kosek. Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu dipatrapi pidana. Yo, aku matuk. Nah yen kowe ora salah, kowe mesti bakal luar saka dedusan sing mbok sandang Bagong. Oke, ora wedi aku wong ora salah. Tenane nganggringku aku ora ngopo-ngopo ditanono. Kak Kisro sisan. Wah, caidan. Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir. Nek ora salah rasa wedi, Gong. Muga musuh apa wae nek ora salah, nek diwarahi rasa wedi. Ra, ora wedi. Ayo, oke aku dirangkat cek ra masalah. Nek nang nganti aku kok ora salah, kowe kuwi do geton rangkat aku tak kandhani. Aku dadi aku malah bingung. Mongko Bagong tetek banget nggone rumangsa ora salah. Iki piye? Wis dinteni. Pundhating lakon. Gusti Maha Adil mesti menehi pepadhang tumraping Pandhawa. Bang Wangaruna katine trane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pini panca ing yanake sapa yaene klitian iki aja ngawu gawar ngawur Bagong. Kita kuwi mergane bisa didaya ulun ing kengemong raga kita. Kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru rapopo iki merga saka ulun. Nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wah. Panjenengan sinten Bu Kulun? Ulun Sang Asih Prana. Asih? Iya. Kok lanang? Ulun Sang Hyang Bathara Wenang. Oh, Sang Hyang Bathara Wenang sing nggih pondhong kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula niku mang bingung pengen ketemu ale bapak. Bapak kita Semar. Lho. Bisa tak kisruh sisan kene. Kula niku wis ngerti nek bapak kula Semar, nek ning anu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora dakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi diwaning para dewa wekasan atur pelaporan ingkang ora sak mestine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita. Ya kuwi Semar. Eyang. Iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh, nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan.
Ismaya nalika semono jenenge lan Tejomaya ya Tejo Mantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditundung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejomaya dibuang ana ing jagat sabrang dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning menungsa sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih. Lah nalika semono ulun dhewe ingkang darbe penemu nalika si Manik Maya nglarapake kelawan kadange sepuh ya kuwi si Ismaya sowan ana ing Ngundarandir Bawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih. Terus nalika semono ulun paringi ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan. Tumuli diparingi jeneng Bagong. Mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe Bagong. Oh, ngoten. Iya. Wah. Anggere mule ngetaki Petruk. Adiku ora masalah. Ning tetep kita ingkang tinemu ragil dadi perkarane kaya mengkono kuwi. Kena ngapa kita ora percaya marang Bathara Guru? Merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula. Sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya, pancen ulun. Nah, nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya. Ning sak kula pripun niki napa ya bali dadi ayang-ayang mleh? Sesuk ana candhake lelakon dhewe Bagong. Wo ngaten. Ya, ulun durung bisa mbabar. Ndak disiki pangwasaning Gusti. Wo, nggih. Wis kita lega. Pun. Alah gene mengko ya ngono nggekno ket sore kok gayange ra jamak-jamak. Dina meng alah wis jan wis. Wis. Ya, pancen kudu kaya mengkono Bagong. No nggih. Kita bali ning jagat mergo bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngosa asik kayuwangan. Walah yem. Lek mumbelani karo aku jan lahir banten tenan yem. Nggih kula tak wangsul. Yo, kita mudhuna ning jagat. Oh nggih. Ane lek medhun pripun kula ora iso mabur. Kita iso mabur mergo saka ulun. Lah nggih lah terus sakniki kula ora iso mabur lek arep medhun pripun dadi. Ulun kita sipat angin supaya aja nganti pati-pati tiba negara Ngamarta Bagong. Sendika. Kanjeng langit kelap-lapatun lerekin sanging risang mawe gandrung tabah ya gong siap wong rasalah santai wae terus ayo pukulun menika ingkang abdi pun Bagong. Bagong wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada. Kita nandang luput Bagong. Nuwun sewu, kula niku mboten tumindak napa-napa kulon. Kula niku mboten tumindak napa-napa, mboten ngoyak-ngoyak sampeyan, kula niku ndherekke Ndara Janaka alih Petruk ya, Tru. Heeh. Niki kula nganggo seksi Petruk. Ndara Janaka nggih dadi seksi. Inggih, kulon.
Arjuna kita mbuya usah melu-melu. Mergo saka pokal gawene Bageng kaya mengkono ulun kewirangan. Wong kang wani gawe wiranging Iwang Pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning kawah candra dimuka. Kula niku salah apa e? Wah, Jan, Gong, sabar ya, Le. Arep ora salah ning nek kowe ngadep Iwang Pikulun Bathara Guru iki nyawamu aja karo ning bon-bon. Santai, santai. Tenang wae to kowe iki. Aku mesti mati wis to santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan. Ngadep Bathara Guru sak penake dhewe. Asli kula niku mboten tumindak napa-napa. Bagong. Nun. Mbok yo aja ngono nek tumindak akonono. Walah, jan wis. Iki wis termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku, kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten iki kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ana ing kawah candra dimuka, Bagong. Petro? Nun. Sapa kae? Mboten ngerti ahine kok mara tamu niku. Assalamualaikum. Gong tak antil lho. Kowe ngapae? Ha kok suaramu? Aku kira nyuara apa-apa lho, wajan wis. Wong salah kok kesalah terus ta iki? Karena kias meneng wae lho, Tur. Truk. Tura. Petro, lon. Tilik ana ora? Nggih. Ora masa kok iki lagi ana pengadilan, Bagong arep diadili kok dodak-dodok ora. Hai. Lulu. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapa ya kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku yen maning jaba antil modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Ha kene sing ngono kae sapa kae padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Napa lakon opo-opo kok dadi kembar, lakon opo-opo kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah nggawa boneka Bagong. Ya ngopo boneka Bagong iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong? Piye, kula niki arep nyemplungke aku nang kaca ndo dimuka, tak rubut loro. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing sak nyatane? Yem Salima yen aku tak matur ndak ora rampung-rampung. Nggih ngestakaken dawuh ora nyuwara Bagong. Nggih ngestakaken. Ah, salin. Mundur. Bagong kepiye? Niki kula wau bar suwan Iwang Pikulun padha wenang. Pikulun mboten sah wedi, Pikulun mboten sah gila, kula wis entuk keterangan saking Iwang Pikulun Bathara wenang. Wis ketemu lan wong atuwa kita. Ulun ki Mboya Goro. Lawan ketemu ale wong atuwa kula. Wis, nggih, sing duduhi sapa? Iwang Pikulun padha wenang nang mboten dados mang suwani Iwang Pikulun padha wenang. Wong atuwa kita sapa wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik to tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem mati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu ro bapak, Gong. Ketemu. Kowe anake sapa? Anake Semar. Aku meng ajeg, wis ben sing penting trimo aku. Nek nah, keterangane aku iso asal usul saka ndi aku wis ngerti. Oh iya, aku asal usul saka ndi? Wis mengko ning mengece nek tak omong rasa. Oh iya. Ning kita wis ngerusak kayangan. Apa to sebabe kula ngerusak kayangan mergo sampeyan ajeng mateni kula jemplungke teng kawah candra dimuka. Niku dawuh yang padha wenang. Mula wong padha wenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kali Bathara Indra duk nalika semanten weteng kula dicubles nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang kene nyampeke teng sampeyan. Niku wis dadi undu-unduane tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya undu-undane becik. Niki nek sampeyan mboten percaya kali omongane Bagong. Niki mau yang padha nang dawuh Bagong nek
Manik Maya ora percaya karo sing tak omongke kuwi dawuh ulun. Ulun kang bakal terdak ning Ngamarta ngukum kalangan Manik Maya. Iya iya, Bagong ulun percaya, Bagong. Apa tenan, Bagong? Sing ngendi? Sang Hyang Wada nang arep terdak dhewe ning Ngamarta nek Iwang Pilun Bloro Guru ora ngakoni. Ora. Udah ya pinter ngono lho. Aman gek rampung e. Nek ora ngono kok dadak perang menah aman. Ndak kejam. Iya, Bagong. Ning kowe mau ya ning kayangan tenan. Heeh, ya nunggih. Lho. Kok sik. Sing nunggu dampar kok kowe iki ngopo? Ora ana sing nunggu ya. Ana tempat kosong ya tak pakai. Kowe iki dampare Yai Prabu Darma Kusuma. Bagong wong edan sak penake dhewe dampare ratu. Wis mulai iso gelut iki wis. Ratu ra iso gelut dadi iso gelut. Iya, Bagong. Nggih. Semar nanti, Tru. Ha, kaya ngono. Piye, Tole? Aku wis ngerti, Pak, sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu iki aku to, Pak. Jane iya. Ning mergo kabeh mau kudu nganggo petruk garing tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Berarti aku nek sia-sia ro petruke ora kualat. Mula kowe unek-unekke petruk unek-unekke garing ngapak-ngapake petruk kuwi tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke. Tunggu besok malam. Kok njur ngancam besok malam barang kowe. Kene wis rampung kok iso besok malam. Sia-sia karo Petruk aku. Sia-sia karo Gareng. Ora kualat ya, Mir. Iso. Aku wis marem, Pak. Nggonku gugat ning kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata lan wis dene keterangan karo Sang Hyang Padawenang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak. Tetep aku nderekke bapak tekan jaman apa wae, Pak. Thank you.